Ananging saderengipun adicara panggihipun risang temanten Sarimbit ing mriki kawula mewakili saking panjenenganipun keluarga agung Bapak Sukino almarhum dalah panjenenganipun Ibu Supriyatun ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng lelenggahan dumateng panjenenganipun Kadang Besan Sutrisno Bapak Tungino dalah Ibu Siraningsih sarta pangombyongipun ingkang mijil saking Laladan Jalan Solotigo dan sekitarnya tepatipun saking kawasan unit Gangsal Welas. Panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang Hanggung Mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priyagung jaraning nata para sarjana sujananing budi para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes minumpi langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun para alim para ulama panjenenganipun para kiai ibu nyai para ustad lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumandhing kitabing suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu gegandhengan panjenenganipun pangadibusana endang make up ingkang sampun kepareng paripurna ngrucat busananing risang temanten Sarimbit miturut adat Widiwidana Surakarta Hadiningrat. Risang temanten Kakung Binagus Abdul Aziz ingkang sampun kepareng lumebet wonten ing madyaning bahagia panjenenganipun Kadang Kaniman ingkang kembar pasuryani ingkang sampun kepareng ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang sampun kepareng andherekaken tindak nyorisang temanten putri Kenya Ayu Ismawarni jengkar saking panti pamondokan panti Palereman ingkang dipun apit panjenenganipun keng Rama dalah keng ibu ingkang boten dangu malih badhe kaleksanan adicara dawuh sinten to ingkang sak mangke tinanggenah andhaupaken risang temanten Sarimbit pangadibusana ingkang sampun anggadhahi asma kondang kalongko endang make up ingkang mijil saking Laladan Jalan Kuwau unit 7 Kecamatan Rimba Bujang ingkang sak mangke badhe hanglarapaken Sekar Cepaka Mulya mugia wiwit purwamadya ngantos paripunaning sak mangke tansah pinaringan kinanjar wilujeng boten manggihi alangan satunggal punapa. Risang temanten Sarimbit ingkang sampun katingal piniji wonten ing sasananing panggi katingal kumlawe astanipun ingkang samiya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurasi Mbak Nur ingkang sampun kepareng hanya keti wujudipun Bokor Kencana ingkang isinipun tirtawaning tirta Sekar katingal tumangkeping astanipun risang temanten Sarimbit ugi katingal panjenenganipun Mbak Nur ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra unggul tungo mugia adicara dhawuhipun risang temanten Sarimbit sak mangke
tansah manggihono rahayu wilujeng pun tebihaken saking sengkala pun tebihaken saking rupito pinayungan kabegjan kamulyan keselamatan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi sasampunipun paripurna Mbak Nur ambasuh tumangkeping astanipun Den basuh kanthi tirtaning tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan Kenyo ayu ismawarni ingkang sampun kepareng anjengku ugi katil risang temanten kakung sigro hanggedruk wujudipun kanaan antigo padha pecah saknalika ateges mugia tansah sageda berdikari sageda manjing jroning pribadi sasampunipun paripurna risang temanten sarimbit anjengku ugi ambasuh samparanipun keng Raka Garwa kangge titilaksana adicara ingkang salajengipun risang temanten saribit badhe kaboyong panjenenganipun keng Rama Dalageng Ibu piniji wonten ing kursi gading dampar kencana dumateng pangringgo Wirapita-swara wonten Raka Mas Rohim saged kepareng hanggantos salah setunggaling gongso kangge pangiringing risang temanten saribit badhe kaboyong keng Rama Dalageng Ibu piniji wonten ing Sitinggil Binaturata dumateng sagunging para lenggah para rawuh kanthi jemlenggunging ungling gongso kodhok ngorek ingkang sampun dipunaturaken pangadi Wirapita-swara Gita Bayu kangge pangiringing risang temanten saribit kanthi lon-lonan piniji wonten ing kursi gading dampar binasri panci leres ngedikaning para winasis para sarjana ing ngarsa Suntulada ing madya Mangunkarsa tuturi handayani saksampunipun Kanjeng Ibu Supriyatun hanampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten saribit piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata yen to kacandra saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh ing madya Mangunkarsa madya ateges tengah kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu kadherekaken panjenenganipun tiyang sepahipun kekalih kanthi lon-lonan piniji wonten ing kursi gading dampar kencana saksampunipun risang temanten saribit kaboyong piniji wonten ing sasana adimulya keparenga panjenenganipun keng Rama Dalageng Ibu saged anglenggahaken putra-putrinipun panjenengan wonten ing kursi gading dampar kencana amargi sakmangke badhe kaleksanan titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara sungkem pangabekten
dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun risang temanten sarimbit kaboyong kang Rama dalagang ibu piniji wonten ing kursi gading dampar pinasri. Keparenga saking keluarga agung Pangadibusana Endang Make Up ingkang katingal panjenenganipun Mbak Nur, wonten Mbak Ayu, wonten Mbak kula kesupen asmanipun sing rada gemoy lali. Yen pangapunten ketok rada mlerok nggih. Risang temanten sarimbit katingal mandhap saking palenggahanipun. Mandhap saking palenggahanipun tansah katingal pangati-ati ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama, bekti kula katur Kanjeng Rama lan bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Saderengipun kaleksanan titi laksana adicara sungkem menika putra-putrinipun panjenenganipun risang temanten sarimbit ingkang sampun kepareng ambasut samparanipun keng Ibu keng Rama ateges filosofinipun nyuwun tambahing berkah idi lan pangestu. Mugi risang temanten sarimbit ingkang lumebet hanggenyok lelumban wonten ing bebrayan agung ambangun bale brayat bale wisnu pikantuk berkah idi lan pangestunipun saking panjenenganipun keng Rama dalagang Ibu. Mugi sak mangke dadosa keluarga ingkang ngrembaka, keluarga ingkang tansah atut runtut pikantuk ridho saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu, rumangsa kadodok rasaning atiku nggir mergane apa? Aku eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliding saiki tumekaning dewasamu, ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu nggir. Bungah rasaning atiku nggir tak tampa bektimu marang wong tuamu. Ning sing dadi pengiling-ilinge kanggo sliramu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti tumrape wong tuamu lan aja lali banjur ngarak suwan bekti marang kadang pisanku nggih. Welinge wong tuamu aja sira bedak-bedake endi wong tuwa lan endi mara tuwa nggih. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, mara tuamu kuwi ya tetep wong tuamu. Bektenono bareng-bareng, rengkuhen bareng-bareng. Mergane rindoning Gusti Allah ya rindoning saka wong tuamu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Tumete sing waspa bebasan tumete sing mutiara kanthi mongkok bombong manahipun tiang sepahipun kekalih. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kaya tebebasan kajugrukan wukir sari kablebekan segaraning madu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit.
lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisan kunggir. Welinge wong tuamu besuke aja lali banjur bekti marang kadang dwijamu. Dwijamu ateges gurumu. Guru kuwi digugu lan ditiru. Guru kuwi sesule wong tuamu nggir. Sliramu eling jaman urung ngerti endi lor endi kidul. Sliramu ijih eling jamane urung ngerti bedake endi barang becik lan barang ala. Kuwi ya sauga saka gurumu nggir. Gurumu utawa sesule wong tuamu. Mulane besuke aja mbolaleke banjur ngarak suwan bekti marang kadang dwijamu. Setelah kedua mempelai melaksanakan dalam acara temu temanten, dalam acara sungkem pangabekten utawi sungkeman, kali ini kedua mempelai tengah menduduki di kursi kebesaran beliau kembali. Kursi bagikan sang raja sang ratu yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari endang make up and decoration. Setelah sejenak menduduki di kursi kebesaran beliau berdua, kemudian akan dilanjutkan dalam satu rangkaian acara berikutnya, masih dalam ruang lingkup rentetan acara temu temanten, yaitu berupa acara kacar kucur. Kacar kucur tetembungan kangge basa Jawi. Kalau kita ceritakan di dalam bahasa nasional, apa yang tengah dilakukan, apa yang tengah dilaksanakan kedua mempelai. Ada Mbak Isma dengan Mas Ajis. Mas Ajis sebagai kepala rumah tangga, sebagai imam keluarga. Filosofi yang dapat kita ambil dalam acara kacar kucur seperti ini, bahwasanya Mas Ajis akan mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat luar biasa. Salah satunya adalah memberikan nafkah kepada sang istri. Diharapkan pemberian nafkah dari sang suami, pemberian nafkah dari Mas Ajis, tentu nafkah yang halal tentunya. Kemudian Mbak Isma bisa untuk menerimanya dengan senang hati dan bisa untuk mengelolanya. Sak sampunipun paripurna titi laksana adicara sungkem pangabekten ugi kacar kucur, menika katingal titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Risang temanten saribit katingal samyo adedulangan kang raka sageta kepareng andulang keng garwa, kosok wangsulipun keng garwa sageta kepareng andulang keng raka. Upacarane kados mangkaten ingkang saged dipun wastani kembul bujana Andrawina. Maem bareng dulang-dulangan, pahit manisnya sebuah kehidupan, ataupun kedua insan yang berbeda yang sudah menjadi keluarga utuh, yang didasari dengan ibadah, yang didasari dengan ketulusan hati, insya Allah akan menuai keberhasilan. Bisa untuk saling mengisi, bisa untuk saling asah, saling asuh, bisa untuk saling melengkapi demi untuk menciptakan keluarga yang berbahagia. Sasampunipun paripurna risang temanten saribit ngleksanani tumapa ing adicara dahar klimah dahar walimah. Menika tasih wonten adicara ingkang salajengipun arupi sempal ingkung utawi bedah ingkung ingkang sajaipun sampun kapiyarsa.
ora ketak anten wedoke oman cekeri cilik ora masalah. Iki tandane Mas Aziz semangat. Sak sampunipun paripurna adicara bedah ingkung utawi sepal ingkung ingkang sak mangke badhe dipun lajengaken kangge rangkaman adicara sinar sungging. Nanging babakan sinar sungging karena waktunya masih panjang menika kagem kepanitiaan kagem pambiwara mbok bilih badhe ngleksanani rangkaman adicara ingkang sampun karakit dumateng panjenenganipun pambiwara utawi pembawa acara. Salajengipun kawula sumanggaken ngantos sak cekapipun. Nuwun kawula nuwun mekaten ingkang saged kawula aturaken pinangka atur panyanduraning dawuhipun Risang Temanir Sarimbit. Bebile wonten kirang tatas titising basa. Galap kang sulipun anggen kula matur ingkang kirang nuju prana ing mriki kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Nuwun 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 kawula nuwun.